Paduka kalih lan wayanganipun. Menawi ngantos kalajeng-lajengaken parang Paduka Raden namung nuruti derenging raos kenging kula pamekaken sulung lumebing geni. Mitra wonten dawuh yen kowe dirih aja melu. Raden sampun ngantos kagungan panginten menawi kula dirih dhateng pacak jeringe namung Paduka ingkang kula suwitani. Malaing mangke mugi dipun seksenana jagat saisinipun anggen kula badhe ndherekaken Paduka Raden Abimanyu mboten ngomongaken wonten ing Madyapada nadyan wonten ing tempat suci kula peksa badhe nderek Paduka. Yen ora kesamaran rasaning atimu tumuri sawega ing gati munggahing kripta kaya ngapa tak papak mitwidaning Kurawa. Antara madya lit-lit kang samyang adang tindak nyori Sang Bimani sanalika tingrajang lampahing rata sakala wis ludes eles ating paling krahlung kerah kasulaya kaya babatan pajing kandhane. Moto kusir Sumitra benyanggung dreh mundi timbalanipun Sang Abimanyu adaning tata gelar anyepeng kendalining kuda. Nanging labet saking kathahing panah ingkang ngrocok Sang Abimanyu mila denya nyepeng kendaline kuda saraya ngremake netra. Anggung dinitik-itik kanang kuda lumayu anggem perang kaya kitang. Kandirane Sang Abimanyu kumlebet mungging pagedhonganing reda kaya ngawe-awean nantang marang Kurawa. Ojo mangampak-ampak kaya kukusing sedata sinidhet ing kendhawek wahana rata nang wautan ana barisaning Kurawa. Sumirat Prabani. para Kurawa Atmadindra Ngastina Satyeng Saroja binangun ingkang kasih Raden Lesmana Mandra Kumara
nanggung rinampa-rampa rinubung-rubung dening para Kurawa. Ing pamrih aja kongsi darbi kareget nedya angayahi Baratayuda. Motor Siduna ingkang nalika punika madhep suraning Ndrayaja menyang Senopati. Kupiwulinga birsang siswa kalih Puspada pecah aning madyaning papangan. Anenggih Prabu Selilan Prabu Kajapati langkung denya murina pacak anang penggalih wong makantar-kantar dukaning raos awis tingata pranang marbabak wedanane nganti kaya kembang ora wari. Bambang Aswatama nganggung adepel ingkang Rama kaya menggak sedyane. Nadyan patih sing punika wis tingalang ngamantuk tansah rumaja ngawit saking tikak pakartine sang Druna ulah Dursasana ngamalang kathah kaya jangkao payudan. Ing keman kono wahyan ingkang pangandika lamun deling kuwi deling lisan. Kanang sing asmawe pupo sawegung magen lanadung pinut wengari magen lanadung pinut wengari yang Druna yang pangir putu tuang bagus semana mandra kumara kuyup yang sengkunian apa nggih mantur sasana apa ora maniki ora duwe dosa dirompo-rompo wong semene kae niki enten apa yang ora ana dadi pemasuh menang keperangan sing akon apa keperangan iki cukup pasano ing yang serta paman-paman Kurawa wae kuwi bocah iki apa-apa becik kowe mesti ana praja. Lah kemana kowe kuyuran musuh manang payudane karepe sapa ning sinakon sapa? Yang kula niki satriya yang kula mung sineng krenten kraton boten kenging kula terang teksipun kula menika dipun anggep jang estriyang. Yes, what? Lagi becik aja melu-melu prayoga kabeh pasrahno paman-pamanmu wae iya yang ngira ya tak direkake kundur nggih. Wis ana. Kula apa? Kok nek amulis mono men. Ririan rasane itu kepacet-pacet meneh kepengin muring payudan. Ora aku rasane mati kuwi ora pacetake aku merwoso para Pandhawa keblok ana sangka kadoan.
wah saka kendhenging para Kurawa kang pinandikan dening Sang Maharsi Druna. Nadyan kinarodok panah sewu Sang Abimanyu mung kaya dincoki rambut labet denyus angin ndong langkap Yai Gusara. Sang Druna was paos paningali bilih Sang Abimanyu pinusiran dening Sang Sumitra. Nglepasake panah ngengingi sanggane kusir Sumitra tukel-kel alita nepani rata. Yo Sumitra ndak suwun marang pangwasane pangagawe jagat mangkatmu dineliti munggahing rupa bapa muga pinapakna ingkang rumeksa ngadil kapernah ning kaswargan kang tata kalawan laba mujud kalane ning Madyapada nyata laruta saking kutha sang kulayan tanamutusa sang Sri ning kelak kuda ngamuk punggung Sang Abimanyu.